Ing desa cilik ana warga enom jenenge Joko. Joko duwe tujuan kanggo dadi kepala desa. Dheweke kerja keras saben dina ngajak kabeh wong ndukung dadi kepala desa. Tujuanku dadi kepala desa iku kanggo desa iki luwih makmur lan wargane sejahtera. Iya, Jok. Desa iki perlu pemimpin sing enom, sing duweni tujuan jelas lan pikirane modern. Nek kowe nyalon kepala desa mesti tak dukung. Iya, Ron. Dengane ya tujuanku kanggo desa iki iso tak gayuh. Nanging, Joko ngadepi akeh halangan. Dheweke kesulitan ngajak wong kanggo dukung dheweke. Lan wong-wong ngrasa ragu karo kemampuane Joko. Dheweke uga ngadepi persaingan saka warga-warga liya kang luwih berpengalaman. Pak Yusuf karo Joko nyalon kades. Kowe milih sapa yuk? Pak Yusuf kan wis nyalon terus bolak-balik. Aku milih Pak Yusuf, Sri. Tapi Joko ya apik lho dadi kepala desa. Sekali-kali desa kudu dipimpin wong sing nom lan pemikirane maju. Iya, Tut, aku setuju. Joko ngerasa kalah nalika kandidat liyane ngekei bansos lan didukung akeh warga. Dheweke sedih lan kecewa. Joko wis nyoba akeh cara kanggo ngatasi keraguane warga marang dheweke. Monggo Bu, Pak, ndukung kula dadi kepala desa. Temenan ape dadi kepala desa, Jok? Iya yu, kenapa iki? Oh alah, Jok. Aku malah khawatir desa iki dadi ora makmur. Dongano ayu, nek aku dadi kepala desa tak usahakno desa iki dadi desa sing apik, maju lan sejahtera. Nanging Joko ora nyerah. Dheweke terus berusaha lan ngeyakinke warga yang tujuannya dadi kepala desa kuwi mulia. Sitik-sitik warga akhirnya mulai ngedukung Joko, nanti Joko nduwe akeh pendukung. Pas pencoblosan, Joko luwih akeh pencoblose ketimbang kandidat liyane. Akhirnya, dheweke berhasil dadi kepala desa lan gawe desane makmur. Joko ngrasa bangga lan puas amarga wis gayuh tujuane. Amanat kang iso dipetik saka cerita iki yaiku dadi wong kudu optimis, aja gampang putus asa, lan kudu percaya kemampuan dheweke nek dheweke iku iso nggapai tujuan tanpa ragu-ragu.